Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa ni'matillah, wala haula wala quwata illa billah, amma ba'du. Salam tetupangan malih para kadang kinasih ingkang kawula tresnani. Mugi-mugi ing dinten wulan suci Ramadan punika kula lan panjenengan sami tansah diparingi sehat, pinaringana umur panjang sehingga ing mangke wageta menangi nggih punika hari kemenangan kita nggih punika hari Idul Fitri. Mugi sedaya tansah pinaringana bagas kewarasan rejeki ingkang lumintu saking kersane Allah Subhanahu wa taala. Mriki kula badhe membahas tentang niku wau bab poso Ramadan lan wedaranipun laku paugeran kasucening manah. Bab poso Ramadan laku prihatin, laku resik lan laku nyawiji ing mangsa nipun sasi suci nggih punika wulan Ramadan. Bismillahirrahmanirrahim. Sasi Ramadan punika sasi ingkang kinurmatan, sasi ingkang keparingake dening Gusti Allah dados mangsa laku ibadah poso tumrap umat Islam. Poso Ramadan punika wajib katindakake dening tiyang Islam ingkang sampun balik waras akalipun saha kiyat nglampahi wiwit medalipun fajar shadiq dumugi suruping srengenge kanthi niat ing sakjerone manah amargi ngestokaken dawuhe Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dene poso tegesipun nggih punika ngempet lan nahan ananging sajatosipun ingkang dipun empet punika boten anamung dahar lan ngunjuk. Ugi boten anamung sesambetan badan ananging sekatahing hawa nafsu lan panggoda ingkang medal saking batin. Mila poso punika kalebet laku lahir saha laku batin ingkang kedah sami katindakaken. Dene nalika manungsa niat poso ing dalu saderengipun fajar punika pertanda bilih piyambakipun sampun mantep manah sumarah lan pasrah dumateng dawuhipun Gusti. Niat punika dasaripun ibadah, awit saking niat ingkang resik laku saged dados suci. Lah menawi niatipun boten temen laku anamung dados adat utawi boten dados ibadah. Lah wiwit wedalipun fajar shadiq menungsa kapundhut saking kebebasan ngraos nikmat raga dahar lan ngunjuk ingkang saben dinten dados sumprah dumadakan dados perkawis ingkang dipun empet ingkang kahanan punika manungsa sinau bilih gesang wiwit medalipun fajar shadiq menungsa kapundhut saking kebebasan ngraos nikmat raga dahar lan ngunjuk ingkang saben dinten dados lumrah dumadakan dados perkawis ingkang dipun empet ingkang kahanan punika manungsa sinau bilih gesang boten gumantung anamung dhateng kebutuhan raga. Ananging wonten ingkang langkung saageng inggih punika dawuh lan ridhonipun Gusti. Dene perkawis ingkang mbatalake poso inggih punika dahar lan ngunjuk kanthi sengaja. Sambetan badan ing wayah awan Ramadan medalipun haid utawi nifas tumrap wanita. Muntah kanthi disengaja saha perkawis sanes ingkang miturut paugeran syariat kalebet mbatalake. Mila tiyang ingkang poso kedah eling lan waspada amboten namung ngempet ananging ugi njagi supados boten kalepatan.
Ananging poso ingkang namung ngempet raga nanging lati tasih celatukan awon mripat tasih nyawang perkawis ingkang boten pantes kuping tasih remen ngrungokake gosip lan fitnah so ati tasih kebak drengki lan sengit punika dereng kasampurnanipun poso awit saking punika laku poso kedah dipun jangkepi kanthi njagi sekatahing anggota boten. Lati prayogi dipun empet saking tembung ingkang nglarani tembung ngapusi nyenyamah ngadu domba utawi celatuh kasar punika saged ngregeti kasucening poso. Mripat prayogi dipun jagi saking pandelengan ingkang anjalaring maksiat. Kuping prayogi dipun saring saking pangkrungu ingkang boten maringi kabecikan. Lah tangan lan sikil prayogi dipun arahaken anamung dhateng pakaryan ingkang sae utawi becik. Ingkang langkung jero malih inggih punika ngempet ati. Ati punika sumber saking sekatahing lampah. Menawi ati kebak gumunggung drengki kumingsun lan sengit sedayanipun raga badan raga boten dahar lan ngunjuk batin taksih keruh mila ing mangsanipun Ramadan menungso kaparingan wekdal kangge nyawang jroning mahanipun nyawang jroning manahipun piyambak nyirnakake regeting batin utawa batin lan kasih pangrasa. Dene rasa lapar lan ngelak ing wayah awan punika sejatosipun dados guru tanpa swara. Sabun krasa weteng kosong manungsa dipun elingake bilih kathah tiyang sanes ingkang gesangipun tansah kahanan mekaten. Saking punika tuwuh welas asih tuwuh tepa selira lan tuwuh karsa paring pitulungan poso nglebutaken manah lan ngilangake rasa gumedhe. Ing wayah sonten nalikanipun srengenge surup lan wektunipun buka poso punika wedal ingkang kebak syukur boten anamung syukur amargi saged dahar malih ananging syukur amargi sedinten kebak laku ngendhaleni sampun kelampahan saking esuk dumugi sonten manungsa sampun sinau sabar, sinau nahan, sinau pasrah. Ing dalu Ramadan manungsa dipun ajak langkung ngiyataken ibadah, ngaturaken sembahyang maos ayat-ayat suci saha ndedonga nyuwun pangapura. Punika dados pelengkap laku awan supados lahir lan batin sami kasucikake. Ramadan dados pawitaning jiwa papan sinau ngedhekake tata krama raga lan batin. Lah tujuan pungkasan saking poso Ramadan inggih punika nggayuh takwa ingkang ing rasa Jawa saged dipun tegesi dados eling lan waspada dumateng Gusti. Tansah rumaosi bilih gesang punika wonten ing sangisoring pengawasanipun tiyang ingkang takwa punika boten anamung tertib nalika Ramadan. Ananging ugi tetep njagi tata krama lan kabecikan sawise wulan Ramadan purna. Lah menawi Ramadan sampun kapungkasi lan manah langkung wening tembung ingkang alus lampah langkung tertib saha rasa welas asih langkung jembar punika pratandha bilih laku poso kasil kanthi becik ananging menawi boten wonten owah-owahipun ing budi pakerti mila manungsa kedah muhasabah amargi saged dados posonipun anamung nahan lapar lan
ngresiki batin. Mila bab masa Ramadan punika sajatosipun laku resik ageng laku nyawidi kaliyan dawuhipun Gusti. Laku ngendhaleni angkara murka lan laku ngluhurake sabar lan pasrah. Dene sasi poso punika wekdal ingkang pinilih kangge benerake niat nata manah lan nyawisake bekal tumrap gesang ingkang langgeng. Lah mugi-mugi sedaya ingkang anglampahi poso Ramadan tansah pinaringan kekiyatan, kesabaran lan kasucening manah ngantos saged pinanggih rahmat lan pangayomanipun Gusti ing donya dumugi akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Niku wau wedharan bab poso Ramadan. Laku paugeran kasucening manah kangge kita sedaya mugi-mugi diparingi sabar so anggedhekake nyawiji kalih Allah Subhanahu wa taala nggih punika wonten wulan Ramadan tadarus Al-Qur'an napa ndedonga nyuwun pangapura dumateng Allah Subhanahu wa taala. Namung niku mawon ingkang saged kawula beberaken wonten ing wulan Ramadan punika mugi-mugi saged manfaat saha barokah dumateng sedayanipun para muslimin muslimat ingkang mirengake video kula. Matur sembah nuwun kirang langkung nyuwun agung pangapunten. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.